Allahumma sufina taisira kulli asir fa inna taisira kulli asir alaika yasir. Lho ngoten niku ini saja. Fa innahu mongko sakdune saja iku yusghilu nungkulake apa saja, menyibukkan apa saja alqalba ing ati. Akhirnya ya mikire iku damel saja mawon. Wa yudhibu lan ngilangi apa saja al ingkisar ing pecah ati. Wal khudu alan DP al ingkisar yo gak iso susah ndonga gak iso susah. Wal khudu alan DP dadi bisa ngilangno DP mitna percaya hati wal iftiqar lan butuh wal maskanata lan anteng wazilata lan asor lan ngarsane Allah wal khudu wal khusyu' lan khusyuk wala ba'salan ora ana bahaya iku maujud bi ayyad'u kelawan yen to ndonga sapa insan bi ta'awatin kelawan pira donga mahfuzatin kang direksa utawa kang diapalake iki mau sartane insan lahu kedue awake insan dakwatin mahfuzah niku nggih kaya donga gawe dhewe ngoten mboten maksur au ghairi utawa liyane insan mahfuzatin kang dijaga kang direksa mau sartane insan utawa kang diapalake ma'au sartene insan lahu kedua awak dhewe ne insan au ghairihi utawa liyane insan utawa ndongakno wong liya kaya wong tuwa kaya guru kaya kanca kaya wong sing disenengi masju'atin kang den sajaake ida lam yastaghil nalikane ora ketungkul sapa insan bitaqallu fi tartibiha kelawan merdi-merdi nartibake da'awat. Ini boten napa menyibukkan, boten sibuk nggih. Lawan merdi-merdi mentertibkan donga niku wau. Wa muraati i'rabiha lan jaga pira-pira wa muraati i'rabiha lan ngreksa utawa jaga i'rabe da'awat. Wa sunnatu utawi sunnate iku ayak fidho yen to ngalonake sapa insan sautahu ing suarane insan bidu'ai kelawan donga wa yuksiru lan ngakeh-ngakehake sapa insan minal istighfari saking jaluk sepura wa talaffuzi lan nglafatake bitaubati kelawan taubat min jami'il mukhalafati saking sakabehane pira-pira perkara kang nulayani ma'al i'tiqadi sartane nekatake bil qalbi ana ing jerone ati wa yuliha yulihu hu ngene iki cara nahune jatofno ngoten nggih ayyahfadha ayyuksira ayyuliha ngoten mestine wa yuliha lan wa yulihu lan juwet niku anu meminta dengan terus mendesak niku jenenge juwet meminta dengan terus mendesak wis gambarane nek wonten tiyang njaluk wonten Pak sedekahe Pak lho ngoten ditut mawon ada wong sing dijaluki sepuntene nggih ngoten niku ya ditutno ngoten niku jenenge juwet lho kok juwet nang Allah disebut angsal Gusti Allah seneng malahan wonten hadise niku
innallaha yuhibbul mulihin fit du'a. Satune Gusti Allah ku seneng wong sing juwet-juwet ya, mendesak terus nang ngene ndonga niku. Seneng Gusti Allah niku. Nggih. Artine ya, Gusti Allah ku seneng dijaluki niku. Mulane nggih tiyang dikengen sering-sering ndonga doa mukhul ibadah. Mukhul niku sumsume ibadah. Wa yuqarrirahu lan bolan baleni sapa insan hu ing ad-du'a. Wala yastabti alan ora milang-milang kendo. Nah niki kadang wong ndonga aku angger dina ndonga angger mari iso ndonga kok gak di sembadan-sembadani pun ngoten. Engko akhire dadi napa zon sing elek. Dadi ngono iku jenenge dadi suudzon. Ngoten. Lah nek ndonga niku wis mantep mesti disembadani ngoten. Ini harus dadi husnudzon. Ana inda dzanni abdi bi. Lah ngoten nggih. Aku yang miturut penyone kawula ingsun. Wala yastabti alan ora milang-milang kendo sapa insan al istijabata ing disembadani. Nah, ai faqad yakunul khairu fi ta'khiriha. Ngoten nggih, dados ndonga niku ngeten nggih. Terkadang anane kebagusan niku memang diakhirno karo Allah. Qad yakunu al khairu fi ta'khiriha. Wa qad yakunu iddakharallahu ta'ala thawaba dzalika tilkal mas'alah indahu. Ana kalane Gusti Allah niku nyimpen ganjarane penjaluk niku nang nggone ngarsane Allah. Mboten terus kok ndonga terus di sembadani napa secara terang-terangan sing napa apa sing dijaluk mboten ngoten. Nggih bisa jadi niku memang mboten istilah wong Jawa mboten sak decak nyet lan jaluk niku. Wonten nggih ngoten nggih. Jaluk karepe sak decak nyet kala iku jaluk ya kudu diparingi mboten ngoten. Ana kalane nggih anane kebagusan itu diakhirno kali Allah. Ana kalane ganjarane njaluk niku disimpen kali Allah nek nggone ngarsane Allah. Lah wonten wa fi sahihaini yustajabu li ahadikum ma lam yu'ajjil. Malam yajal terus disembadani bagi awakmu selagi ora age-age, ora susu. Fayaqulu da'autu falam yustajab li. Aku ndonga gak di sembadan-sembadani ya mboten. Nah ngoten nggih pun. Wa yaftahu lan ngawiti sapa insan du'aahu ing dungane insan. Wa yakhtimahu lan mungkasi sapa insan ing donga bilhamdillah kelawan muji lillahi marang Allah taala wasana ilan ngalem alaihi ing atase Allah subhanahu wa taala wassolati lan maca sholawat wat taslimi lan maca salam ala rasulillahi ing atase rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah niki qala ba'dul ulama nggih. Sebagian ulama mengendikakan liddu'ai arkanun wa ajnihatun wa asbabun wa awqatun. Nah niki sing perlu diperhatikan donga niku. Terus sebagian ulama berpendapat niku donga niku ana rukune. Ana suwiwine. Ana sebabe, ana waktune. Atau sekawan ini pun fa in wafaqa arkanahu nek pancene donga niku nyocoki dateng rukune donga ya kawiyah monggo kuat donga niku. Nah, kuat donga niku nggih. Nah, wa in wafaqa ajnihatahu nek nyocoki suwiwine suwiwi tara fis samawat mongko donga niku badhe mabur mabur nang langit. Nah
saniki napa namine rukune donga niku napa nggih hadiri ati. Kula terus nama wa in wafaqa awqatihi nek donga niku nyocoki nek waktune faza mongko bejo wa in wafaqa asbabahu najaha nek donga niku nyocoki dateng sebabe ya selamat najaha ya bejo selamat lah fa'arkanu huzurul qalbi rukune utawa condonge donga niku hadire ati wariqatu lan lemese ati wal khuzu'ulan wal khusyu'ulan khusyu. Donga yo njaluk sampe kaya wong nangis-nangis ngoten kuwi ora usah diketok-ketokno wong gitu nangis guguk-guguk ngarepe wong kaya nggih wong donga barang kan merti-merti nangis. Nah wa ta'alluqul qalbi billahi ta'ala wahdah gumantunge ati kelawan Allah ijene Allah ngoten. Lah niku rukune napa donga ya wis ora njaluk nang wong liya mboten wal ghina barang niku tunggale ya apa namine ora arep-arep sing nek tangane menungso ya ngoten. Mulane nggih napa nggih nggih ngeten mawon diyakini mawon pun diyakini mawon nek donga niku nek Gusti Allah niku sugih. Kadang tiyang niku napa nggih isuk sore maca Asmaul Husna tapi terkadang mboten napa diamal Asmaul Husna. Kula nggih napa kadang ana wong ngoten kok iso lho iso kepun ya iso wae Gusti Allah sugih ora iso ngoten niku kadang ngomongane wong hasud kita ngomongane wong hasud kadang ngoten niku kadang tangga iso tuku apa-apa iso gawe apa-apa kok iso ya ngono kok iso ya ngoten kadang gak ngerti nih Gusti Allah niku sugih ngoten. Gusti Allah niku sugih. Ngoten niku kadang ngomong ngoten niku dadi donga. Mon. Nah wa ajnihatuhu as-sidqu. Suwiwine donga niku temen. Lah ini pun jaluke temen. Saged donga niku saged mabur. Lah ngoten saged mabur. Wa mawaqituhu al-ashar. Waktune donga niku no akhire bengi al-ashar niku wan nasu niyamun wong padha menungso niku padha turu wa asbabu sebabe donga niku alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Terus niku wau wa yaftahu du'aahu wa yakhtimu bilhamdilillah wassana'i ala subhanahu wassalati wa taslimi ala rasulillah. Atas donga niku wonten rukune, wonten suwiwine, wonten sebabe, wonten waktune. Malah nih mboten donga niku mboten waktu mawon tapi nggih terkait kali zaman. Nggih terkait kali panggonan, terkait kali panggonan. Lha nggih donga kados teng Arafah, teng ngene Ka'bah ngene niku multazam barang nika ngono kan al-mizab niku ngene talang emas talang Ka'bah teng Zam-zam barang niku nggih terkait apa panggonan. Mboten terkait waktu mawon. Wal yaktimulan becik ngawite mungkasi sapa insan ing donga bidzalika kelawan mengkono alhamdulillah wal yahris lan becik lobo ngertos lobo nggih lobo niku dewemen banget niku lobo wal yahris lan becik lobo sapa insan ala ayyakuna ing atase yen to ana sapa insan iku mustaqbilal kiblati iku wong kang madhep kiblat madhep Ka'bah mustaqbilal Ka'bah iku wong kang madhep Ka'bah wa
wa ala taharatin lan ing atase sesuci. Ya duwe suci duwe wudu barang ngoten niku. Wa rawaina lan ngriwayatake sapa ingsun fi kitab Tirmidzi an Ali radhiyallahu anhu qala dawu sapa Ali aksaru du'ain nabi utawi luwih akeh-akeh dungane kanjeng Nabi iku yaum Arafah iku dina Arafah fil mauqifi ing dalem nggon wukuf. Aksaru doa keliru nggih. Aksaru du'ain nabi utawi luwih akeh-akeh dungane kanjeng Nabi yaum Arafah ing dalem dina Arafah fil mauqifi ing dalem nggon wukuf iku Allahumma lakal hamdu kalladzi naqulu wa khairum mimma naqul Allahumma laka salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati wa ilaka ma'abi wa laka rabbi turasi Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa waswasatis sadri wa syatatil amri Allahumma a'udzubika min syarri ma taji'u birrih Allahumma du Allah laka iku namung kedue tuan alhamdu utawi kabeh puji kalladzi kaya perkara nakulu kang ngucap sapa ingsun kang ngucap sapa kita wa khairan lan ing kebagusan nakulu mimma saking barang nakulu kang ngucap sapa kita Allahumma du Allah laka iku kedue tuan salati utawi salat ingsun wa nusuki lan ibadah ingsun. Lafaz nusuk niku asline manane ibadah. Tapi akhirnya terus didamel istilah kali ahlul ilmi nusuk niku ibadah haji umroh. Nggih, saged maklum nggih, saged dipahami nggih. Dados lafaz nusuk niku asale maknane niku ibadah. Nah, mulane ning ngene inna sholati wa nusuki wa mahyaya kados niki laka sholati wa nusuki niku jenenge atful am alal khos ngatofno sing umum marang sing khusus. Nah, maksudnya ngeten salat itu lagi ibadah gitu nggih, salat itu lagi ibadah ngoten. Lah dados inna laka iku kedue tuan sholati utawi salat ingsun wa nusuki lan ibadah ingsun. Nah, ibadah nek kene apa ya ana salate barang ngoten. Lah utawa di mana ini wa nusuki lan haji umroh ingsun. Ngoten nggih kenging. Ngoten lha asline makna nusuk niku al ibadah, tapi didamel kali ahli ilmu pun dadi dipopulerkan ngoten nggih. Nusuk niku maknane ibadah haji umroh ngoten. Wa mahyaya lan mati urip ingsun wa mamati lan mati ingsun. Ai huma tau iradatika wa qudratika karo-karone niku nggih tunduk marang iradai Allah lan kudrai Allah mboten saged nolak. Nah, alladzi khalaqal mauta wal hayata Gusti Allah ngersakno urip mati nggih mati. Wa ilaika lan iku marang Tuhan ma'abi utawi nggon bali ingsun. Walakalan iku kedue sira Rabbi du pangeran ingsun turasi utawi bondo ingsun. Turasi niku warisan niku lho warisan. Manani warisan ingsun iki nggih. Qala al-wahidi huwa al-mal bondo. Wa asluhu waros aslu waros ngoten fa ubdilal tilwawu al madmumah wuros ya asale wuros ngoten wuros musannatun fauqiyatun asale nggih wurosun. Nah wis dadi turasi turosun diganti wawune iki diganti kali tak sing dititik loro. Walakalan iku kedue tuan Rabbi du pangeran ingsun turasi utawi bondo ingsun. Allahumma du Allah ini satu ingsun iku a'udzu nyuwun reksa sapa ingsun. Mulane ning kene teng dhuwur wingi tafsirane nahnu. Napa innal
inna lillahi wa inna ilaihi inna lillah ay nahnu wa ahluna wa amwaluna lillah. Ngoten ini teng dhuwur kalau ini niku. Dadi sak temene kita, keluarga kita, bondo kita niku lillah wa inna ilaihi rajiun. Nah, kita niki sedaya bakal bangsul dhateng Allah. Allahumma ya Allah inni satune ingsun iku a'udzu nyuwun reksa sapa ingsun bika kelawan Tuhan min adzabil qabri saking siksa kubur. Mulane sing dimaksud turasi niku ngeten wal muradu irsi wa mali kullihi laka. Dadi warisanku bondoku kabeh niku gadane panjenengan Gusti idlaisa li ahadin ma'aka milkun mergo ora ana bagi wong suci bareng kali bondone niku memiliki mboten wonten. Wa inilan Allahumma inni satune sin wa'udzu nyuwun sesuk bika kelawan Tuhan min adzabil qabri saking siksa kubur wa waswasati sodri lan pengridu kang hasil ana ing jerone ati wa waswasati sodri lan pengridu kang hasil ana ing jerone ati ay al waswasah al kaina minan nafsi au minas syaitani al hasilah fis sodri utawa pengridune setan sing nggone jerone ati niku. Setan niku lak ya jri majredam to nggih. Dadi setan niku mlaku longgone nggon miline getih nggih parek seru. Ngoten. Wasyatatil amri lan pira-pira pecahe pira-pira wasyatatil amri lan pira-pira pecah-pecahe perkara utawa pisah-pisahe perkara ai fi amriddin bil istighal fi umurid dunya. Ngoten. Ya Allah Gusti kula nyuwun lindung kelawan jenengan sangka siksa kubur, sangka pengridu kang hasil ana ing jerone ati, wasyatatil amri lan sangka pisah-pisahe krentek ing dalem perkara agama. Niku sing dimaksud wasyatatil amri, sebab ketungkul perkara dunya. Allahumma du Allah inni satune ingsun iki sami kali ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa auladukum an dzikrillah. Aja nganti nungkulno awakmu, aja nganti bondomu anakmu nungkulno awakmu adoh sangka zikir marang Allah. Allahumma du Allah inni satune ingsun wa a'udzu nyureksa sapa ingsun bika kelan Tuhan min syarri ma sakang alani perkara taji ukang teko bi kelawan ma apa arrihu angin wa yustahabbu lan disunatake ya bal ing sarung ngake-ngake minat talbiyati sangka talbiyah bima ing dalem barang baina zalika kang tetep ing dalem antarane mengkono-kono mauqif nggon wukuf niku nggih wa minas sholati lan maca sholawat wassalam lan maca salam ala rasulillahi ing atase Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ayyub siralan yen to ngake-ngake sapa insan kenging muhrim kenging wong kang ihram minal bukai saking nangis ma dzikri sartane zikir wa du'ai lan donga ailima fihi min mazidil inkisar. Lha kok nangis barang ngoten nggih sebab nambahi nelongsoe ati menambahi pecah hati wal khudu nggih li azamatil malikil jabbar marang keagungane Allah kang zat kang miliki al jabbar kang murba wesesa. Fa hunalika mongko ing dalem kono panggonan mauqif kenging Arafah nggih kenging. Fa hunalika mongko ing dalem kono panggonan Arafah tuskabu disokake utawa diilekake apa al-abaratu pira-pira luh tus wa faunalika mongko ing dalem kono panggonan Arafah tuskabu diilekake utawa disokake apa al-abaratu pira-pira luh
lima farata minadz dzunub ya mergo nggih sembrono pepeka nggone dosa wa fata minal khairat fil ayyamil khaliyat lan ora memperoleh sangka bagusan nggone dina-dina kang sepi nggih watus taqalu lan disepuro apa al-atharatu pira-pira keluputan pira-pira dosa watus taqalu lan disepuro apa al-atharatu pira-pira keluputan atau pira-pira dosa watur taja lan den harapkan apa at-talabatu pira-pira perkara kang disuprih ai khusuluha hasile talabat watur tajalan diharapkan apa at-talabatu pira-pira perkara kang disuwun perkara kang disuprih teng dhuwur niku dijelasno wonten nggih Abdullah ibnu Abdillah niku ningali waktu teng ngene Arafah niku ningali ana wong lanang ngemis nggih anak ibnu Abdullah anak ibnu Abdillah ra'a rajulan yas'alu fi yaumi Arafah ana Abdullah ibnu Abdillah niku ana weruh wong lanang ngemis njaluk nang ngene dina Arafah akhirnya wis diomongi karo ibnu Abdillah niku ya ajizun wong apes wong apes fi hadzal yaumi yus'alu ghairullah afi hadzal yaumi yus'alu ghairullah apa ing dalem iki dina yus'alu ghairullah dijaluki sapa ghairullah liyane Allah aja njaluk liyane Allah njaluk Gusti Allah nek dina iki maksude ngoten lho nggih. Jadi wong mes iku dilokno ngoten. Dadi ana wong ngemis nek dina Arafah niku dilokno. Nek sampeyan iki lho wong dina kaya ngene disembadani apa sing dijaluk kok njaluk liyane Allah. Njaluk Gusti Allah kono lho. Sebab iki dina-dina Arafah iki dina sing disembadani donga. Aja njaluk sapa-sapa, njaluk Gusti Allah. Jadi afi hadzal yaumi yus'alu ghairullah apa nok liyane apa ing dalem iki dina selain Gusti Allah dijaluki ya ora njaluk nang Gusti Allah. Dadi wong mes niku dipaidulah cara gamane sampean lho Arafah dina Arafah kok njaluk-njaluk selain njaluk Gusti Allah njaluk Allah kono lho ngoten. Wa inna lan satune Arafah iku la mauqifun iku yektine nggon wukuf adimun kang agung wa majma'un lan nggon kumpul jalilun kang agung tajtami'u kang kumpul fi ing dalam mauqif apa khiyaru ibadillahi pira-pira pilihane pira-pira hambane Allah pira-pira bagus-baguse kenging pira-pira pilihane pira-pira hambane Allah ay alladzina yubahi bihimullahu malaikatu wa yashhadum ala maghfiratihim lahum Gusti Allah malaikat ngunggulno dateng tiang-tiang sing haji niku nyakseni dateng Gusti Allah nyaksekaken dateng malaikat tiang-tiang haji niku pun disepuro sedaya kalian Allah al mukhlisin pira-pira kang padha ikhlas wa utai mauqif iku a'zamu majami'id dunya luweh agung-agunge nggon kumpul ing dalem dunya wa utai mauqif iku a'zamu majami'id dunya luweh agung-agunge nggon kumpul ing dalem dunya wa minal ad'iyati lan iku setengah saking pira-pira donga al mukhtarati kang dipilih Allahumma atina fid dunya hasanah utawi donga Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Penjelasanipun pun ngoten dhuwur. Allahumma ya Allah inni satemene ingsun iku dzalamtu nganingoyo sapa ingsun nafsi ing awak ingsun
zulman kelawan nganingaya kasiron kang akeh. Wah sungguh pun wis pun jelas niku nganingaya awak niku pun jelas niku. Niku umpamane napa namine krungu undangane Allah mawon nggih pun mulat-mulat ngoten. Ini gak jenenge dolim nang awake niku. Krungu kewajiban teko ngoten niku pun kadang krasa males niku dolim. Jadi Allahumma do Allah inni satu ingsun iku dalam tu ngani sapa ingsun nafsi ing awake ingsun zulman lawan ngani wa kasiron kang akeh. Wa inna ulan satu ning kelakuan iku layak firu orang ngapura adzunuba ing pira-pira dosa sapa ilang anta kejaba Tuhan faghfir mongko mugi ngapura sapa Tuhan limarang ingsun maghfiratan kelawan pengampunan min indika saking ngarsa Tuhan. Jadi Indiyah iku mboten Indiyata makanin nggih. Mboten Indiyata makanin mboten tapi Indiyata syarafin. Dadi bangsa sanding mulya. Lah nek Indiyata makanin lah Gusti Allah manggon lan mboten ngoten. Dadi indaka min indika niku saking ngarsa niku nggih kemuliaan. Mboten panggonan mboten. Warhamni lan mugi melasi sapa Tuhan ni ingsun innaka satuni Tuhan anta ya Tuhan ikal ghafuru iku zat kang akeh ngapura arrahimu zat kang welas. Allahumma do Allah ighfir mugi ngapura sapa Tuhan limarang ingsun maghfiratan lawan pengampunan tuslihu kang bagusake sapa Tuhan biha lawan maghfirah sya'ni ing perkara ingsun fitarain ing dalem dunya lan akhirat. Warhamni lan mugi melasi sapa Tuhan rahmatan kelawan rahmat as'adu kang bejo sapa ingsun biha kelawan rahmat fitarain ing dalem dunya lan akhirat. Watub lan nerima taubat sapa Tuhan alaya ing atase ingsun taubatan kelawan taubat nasuhan kang murni. Taubatan nasuhan itu taubat sing murni. La angkusuha kang orang rusak sapa ingsun ing taubat abadan ing dalem sak lawase. Wa alzimni lan mugi netepake sapa Tuhan ing ingsun sabilal istiqomati ing dalan istiqomah. Angel istiqomah niku al istiqomah khairun min alfi karomah. Lah ngoten nggih. Al istiqomah khairun min alfi karomah. Terus al istiqomah niku luwih apik daripada 1000 karomah. Nggih. Istiqomah abot istiqomah. Istiqomah niku abot. Tapi ngene iki istiqomah insyaallah nih karomahe muncul dhewe. Ngoten. Karomahe muncul dhewe. Pundi wae. La azihu kang ora nyeleweng sapa ingsun, ora menyimpang sapa ingsun. Wal zimlan tepake sapa Tuhan ingsun sabilal istiqomati ing dalan istiqomah. La azihu kang ora nyeleweng sapa ingsun, ora nyimpang sapa ingsun ana saking sabilul istiqomah abadan ing dalam salawasi. Allahumma do Allah ungkul mugi mindah sapa Tuhan mi ingsun min dzulil maksiati saking inone maksiat. Saking asore maksiat panjenengan pindah ila izzit taati marang mulyane taat. Wa aghnini lan mugi nyugiake sapa Tuhan ni ing ingsun bihalalika kelawan halal Tuhan jenengan sugihake kelawan halal Tuhan an haramika aduh saking haram Tuhan. Wa bi taatika lan kelawan taat Tuhan an maksiatika aduh sangka maksiat Tuhan. Wa bifadlika lan kelawan anugerah Tuhan amman aduh saking makhluk siwaka kang sakliyane Tuhan. Wa nawwir lan mugi madhangake sapa Tuhan qalbi ing ati ingsun ai bi anwaril imani wal irfan kelawan nur iman lan nur ma'rifat billah. Wa nawwir lan madhangake sapa Tuhan qalbi ing ati ingsun ai bi anwaril imani wal irfan. Wa nawwir kawan madhangake Tuhan qalbi ing ati ingsun wa qabri lan kuburan ingsun
ay bil anwar allati ja'altaha li ibadika sholihin fi kuburihim, ya kelawan nur sing panjenengan dadosaken dateng hamba-hamba Tuhan sing soleh niku sing nggone kuburan niku. Wa'idni lan mugi ngreksa sapa Tuhan ingsun minasyarri saking ala kulli kabehane asyar, wajma' lan ngumpulake sapa Tuhan limarang ingsun al khaira ing kebagusan kullau yaskabane al khair. Faslun utawi iki ku fasal siji fil adhkari ing dalem pira-pira zikir al musahabbati kang den sunatake fil ifadati ing dalem bubaran utawa meninggalkan nggih utawa budalan nggih macam-macam ya ini. Ifadah niki sing dimaksud mboten tawaf nggih. Ifadah niku mboten tawaf. Sing dimaksud mboten tawaf. Al ifadah fil asli masdaru afadha inaahu ai idza mala'ahu hatta as'alahu ya hatta asalahu nggih. Dados ngeten ifadah niku fadha niku asale jane luber, mengalir niku jenenge luber. Nah niku ifadah niku asale ngoten maknane niku. Terus umpamane nggih madahi banyu sampai amber, ngoten niku jenenge ifadah, luber ngoten. Terus afadha inaahu, dadi ngepeki ngluberi sapa wong inaahu nggih. Nah lajeng terus wasummiya ad-daf'u min Arafah. Nah, diarani berangkat nggih, meninggalkan berangkat ya atau budalan bubaran min Arafah. Nah, diarani idhofatan. Jadi budalan teko Arafah niku jenenge dijenengi ifadah. Budal teko Arafah nang Musdalifah niku jenenge ifadah. Nggih, ifadah. Li kasrati dafiin. Mergo akeh pira-pira sing meninggalkan Arafah wis berarti wis doyo ngoten mawon. Dadi luber sampean. Luber. Lho ngoten lho maksude niku ngoten. Tasbihan bi faidil ma asyara ilaihi raghib fi mufradati. Dadi diserupakno kaya lubere menungso ngoten. Dadi teko Arafah iku buyekan cara Jawa buyekan budal meninggalkan Arafah nuju Musdalifah marang Mina liwat Masyaril Haram. Musdalifah Masyaril Haram. Nggih wonten istilah ngoten. Dados Arafah, Musdalifah, Masyaril Haram, banjur Mina. Nah, mungkin wonten yang wonten teliti nggih pun ilang kabeh kok kira-kira Masyaril Haram barang niku. Apa Masyaril Haram iku jenenge gunung, daerah gunung. Ha pundi-pundine mboten diteliti nggih mboten semerap. Faslun utawi kifatul adkhari ing dalem pira-pira al mustahabbati kang disunatake fil ifadati ing dalem meninggalkan kenging bubaran utawa budalan nggih kenging min Arafata saking Arafah ila Musdalifata marang Musdalifah. Wa qad taqaddama lan temen-temen wis dhisik apa ana usah temene kelakuan iku istahabbu disunatake wal iksaru ngakeh-ngakehake minat talbiyati sangka maca talbiyah fi kulli mautinin ing dalem saben-saben panggonan. Wa hadza utawi iki al ifadah min Arafah iku min akadiha iku setengah saking luweh kuku-kukuwe talbiyah. Wa yuksiruan ngake-ngake sapa man min qiraatil Qur'ani saking maca Qur'an wa minad du'a ilan saking donga. Wa yustahabbu lan disunatake apa yakula yen to ngucap. Lah niki nggih dados donga niku ngeten, donga niku tergantung dateng mulyane zaman lan mulyane napa panggonan. Mulane to mriki dijelasaken qaulal musannaf fi idhaqil manasik. Musannaf niku Mbah Nawawi, Kiai Nawawi, Imam Nawawi nang ngene kitab Idhaqul Manasik niku al idhaq bi manasikil haji niku. Wa hadhil lailah wa hiya lailatul Id. Nggih. Bengi niku malam Arafah niku bengi napa? Riyaya napa? Adha. Nggih. Lailatun adimatun. Lailah sing gedhe, wengi sing agung. Jami'atun li anwa'in minal fadli. Nah, kumpul bermacam-macam anugerah Allah. Minha syarafuz zaman wal makan.
nggih. Ya mulyane mangsa nggih mulyane panggonan. Fa innal Muzdalifata minal haram. Sebab Muzdalifah niku termasuk tasik tanah haram. Ngoten nggih. Termasuk tanah haram Muzdalifah niku. Harami Makkah niku. Wa dhamma ila zalika jalalatu ahli jam'i al hadirin biha. Lan nggone kono niku kumpul ahli jam'i al hadirin biha. Kang padha hadir, agung-agunge ahli kumpul. Wa hum wafdullahi ta'ala wa khairu ibadihi. Ada mriku niku utusane Allah, tamune Allah, api-apike hambane Allah, kumpul nang kono kabeh. Wa man la yashqa bihim jalisuhum, ya wong sing awor lungguh ora bakal cilaka. Wong sing bakal lungguh niku. Lah mulane teng mriku dikengken nemen-nemeni ngurip-ngurip kelawan ibadah, maca selawat, ibadah salat nggih, maca Quran, zikir, ndonga, tadarruk lan maca selawat dhateng Kanjeng Nabi. Mun pokoke dintek-entekno teng mriku cara tiyang zikir ngoten mun dintek-entekno ngoten. Ndonga nggih, zikir dintek-entekno. Lah teng tiyang haji niku mesti nggih pun harus disterilkan dari segala urusan duniawi wisan pun. Madhep nang ngene Gusti Allah nggih ndonga niku haji niku donga ana panggonan sing mulya min syairillah. Terus termasuk syiar Allah niku nggon-nggon ngoten niku. Kaya Ka'bah, Arafah, Muzdalifah, Mina barang wa may yu'azzim sya'airallah wa min taqwal qulub niku nggih niku syiar Allah niku ngoten. Nggih. Entek-entek. Kadang tiyang saniki lah mboten. Haji apa haji plus ngono. Lah nek omah kae penggaweane. Lah ngoten, omah kae penggawean. Ngoten niku dikalkulasi. Lunga haji plus entek 200 juta. Ngoten nggih. Niku kan mek pirang dina niku. Iso mek selawe dina ngoten mawon. Lah kok sisae 15 dina. 15 dina iku mulih nang omah dienggo nyambut gawe oleh luwih saka 200 juta. Nggih to nggih. Ini ku napa haji plus itu haji nang sugih-sugih pengusaha-pengusaha barang ngoten niku. Mane ditinggal lho. Ditinggal waktune haji ne eman ngoten. Nggih saged ugi ngoten. Untuk kadang mboten wah haji mek saniki kan gampang ya. Bareng mengendalikan perusahaan niku saged. Nggih, sampai ngendhalekno napa? Perusahaan niku napa? Saged niku tiyang haji niku nggih. Nggih, karena komunikasi kan gampang kan iki niku nggih. Gampang komunikasi. Jadi haji plus ini dihitung, dikalkulasi. Haji plus 200 juta, 250 juta, selawe dino. Mesti ini kan 14 dino, pinter namanya 40 dino. Lagi ono sisa piro? Sisa piro ngoten niku? 15 dino. 15 dino mulai nek omah dienggo njabut gawe, balik duit. Hitung-hitungane dagang wong napa? Padahal ngene iku wae. Terus panggonan sing anu niku nggih mulya nggih, zamane nggih mulya. Wa yustahabbu lan disunatake wa yaqula yen ngucap sapa man la ilaha illallah wallahu akbar ing la ilaha illallah wallahu akbar. Wa yukarriru lan bolan baleni sapa man zalika ing mengkono-mengkono la ilaha illallah. Kula niku nemu tulisane Nyai niku ngene iki sama kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ajeng selawat munjiat. Salat munjiat. Terus Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina min jamil ahwal wal awafat wa taqdi lana bi jamil hajat
wa tutahhiruna biya min jami' sayyi'afana bi indika 'ala darajat wa tuballighuna bi aqsal min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Nek ya ini ku mesti boleh kali ditambahi wa ala alihi wa sahbihi salam. Nek salam ziyadah lah tutuk la udah wa ba'da fil hayati wa ba'dal mamat. Ini bisa kayak niku ngoten. Kula lingana gerdungo ngoten. Wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Niku wonten ngoten. Nah, lajeng terus Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha ziyarata haramika harami nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dungane burine ini ngaten. Allahumma ighfir lana bi Makkah wal Madinah. Niku ping 3. Allahumma ighfir lana bi Makkah wal Madinah. Allahumma ighfir lana bi Makkah wal Madinah. Allahumma ighfir lana bi Makkah wal Madinah. Jadi jaluk sepura niku nanggone Mekah nanggone Madinah. Nih wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Niku kula nemu tulisane yai. Dengan sama kitab. Terus dungane niku Allahumma ighfir lana, jaluk ini kula tidak. Jaluk ini mboten kadang-kadang. Terus mantun napa namine maca hamdalah, maca sholawat munjiat nggih. Lajeng sholawat niku tuballighuna bi ziyarati haramika wa harami nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana bi Makkah wal Madinah. Allahumma ighfir lana bi Makkah wal Madinah. Allahumma ighfir lana bi Makkah wal Madinah. Dadi sing dijaluk niku mek iku tok. Selajeng wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin ala alihi washabihi walhamdulillahi rabbil alamin. Itu berikut. Allahumma ighfir lana bi Makkah wal Madinah yang 3. Wa yukarrilu lan bolan baleni sapa man dalika ing mengkono la ilaha illallah wa yaqula lan ngucap sapa man ilaika Allahumma arghabu wa iyyaka arju fataqabbal nusuki wa waffiqni warzuqni fihi minal khairi aksara ma atlubu wa la tukhayyibni innaka antallahul jawadul karim wa hadhil lailatu hiya lailatul id wa qad qaddama kanun kedik terus nggih mboten apa nggih wa yukarilan balan-balan sapa man dalika mengkono-kono la ilaha illallah wa yaqulan ngucap sapa man ilaika dateng tuan Allahumma do Allah Allahumma dhisik napa ilaika dhisik Allahumma ilaika ngoten. Allahumma do Allah ilaika marang tuan dateng tuan. Ini kita pula niku ilaika dhisik. Ilaika Allahumma ngoten. Allahumma do Allah ilaika dateng tuan arghabu seneng sapa ingsun. Wa iyyaka lan namung ing tuan arju arep-arep sapa ingsun. Fataqabbal mongko becik nerima sapa tuan nusuki ing ibadah haji umrah ingsun. Lah mulane niku wau wan nusuk fil asli al ibadah summa sara fi lisani ahli syar'i. Niku kula wala ahli ilmi nggih. Banjur dadi nek ngene lisane ahli syara' maksuson bil haji wal umrah. Ngoten. Dadi nek asale manane nusuk niku ibadah. Tapi begitu nek ngene lisane ahli syar'i sebute anusuk niku haji umrah ngoten nggih. Lalu mulane wonten abarane manasik. Manasik niku nggih belajar ilmu ibadah haji ngoten haji umrah. Arju arep sami fataqabbal mongko becik rimo sapa tuan nusuki ing ibadah haji umrah ingsun. Wa waffiqni lan mugi paring pertolongan sapa tuan ingsun warzuqni lan mugi paring rezeki sapa tuan ingsun fihi ing dalem nusuk minal khairi saking kebagusan aksara kelawan luwe akeh aksara ma apa aksara mimma aksara kelawan luwe akeh mimma daripada perkara atlu bukang nyupres sapa ingsun wala tukhayyibni lan ampun nunaake tuna sangka tuna wala tukhayyibni lan ampun nunaake sapa tuan ingsun innaka sak temne tuan anta ya tuan iku Allah al jawadu kang loman kenging kang akeh peparinge al karimu
kang mulya. Al karim niku dimaknani loman nggih kenging, nggih, dimaknani loman nggih kenging. Al jawa anta innaka satune tuan anta ya tuan iku Allah al jawadu kang loman akeh peparingan al karimu kang mulya. Wa hadhil lailatu utawi iki bengi hiya ya hadhil lailah iku lailatul idi iku malam riyaya adha lan kurban. Wa qad taqaddama lan teman-teman sedise fi adzkaril id ing dalem zikir id apa bayanu fadli ihyaiha keutamaane nerangake keutamaane ngurip-ngurip lailatul id bi dzikri kelawan zikir was sholati lan salat. Wa qad indamma lan teman-teman dadi kumpul ila syarafil lailati marang mulyane bengi apa syaraful makani mulyane panggonan. Wa qauluhu lan anani man iku fil harami iku ing dalem tanah haram wal ikhrami lan ikhram. Jadi nggih kumpul mulyane waktu yaiku dina Id malam Id lan mulyane panggonan yaiku anane Musdalifah Arafah Musdalifah niku termasuk tasik tanah haram. Wa majma'al hajiji lan gon kumpule pira-pira wong kang haji. Wa majma'al hajiji lan gon kumpule pira-pira wong haji. Wa akibah hadhil ibadah lan ing dalem sause iki ibadah al-azimati kang agung. Wa tilka da'awati lan mengkono-kono donga al-karimati kang mulya fi dzalikal mautini ing dalem kono panggonan asy-syarifi kang mulya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamna kama rabbayana shighara wa li jamil muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wa lamad rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ya muhawwilal ahwal hawil ahwalana ila ahsanil hal. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajilna من حيث العلا في الآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.